Dianto mung gareng ngene iki anake dokter kabeh tur apa Islam iki luar biasa. Wah, ayat-ayat Al-Qur'an iki kabeh hafal kabeh. Wah, surat-surat Al-Qur'an hafal kabeh nganti bapake turu diwacane Yasin. Alhamdulillah. Yo kebangetan to. Mas yo apa Al-Qur'an iki bapake turu diasin ki arep modar wong iki. Lah wong sing critake ya Nini. Oh Nini to. Sing malah sing nunu bojone iku. Lah jare cek pinter Nini. Ning sing digoleki nunuke. Oh, anake Pak Gareng iki asmane sinten? Nini karo Nunu. Oh, Nini kali Nunu. Nek pintere jare pinter Nini. Oh, tapi ayu Nini ning sing digoleki nunuke. Ya bener. Bener. Wong ndek wingi Nono tak coba penak. Kok tak ajar kowe. dicoba apane Jare kok? sing dinteni sing digoleki Nono, aku karo tak goleki Nono. Bang, Hei, mbok coba. wah, wis maksudnya tak nggawe wedang kuwi ternyata gawe wedange ya apik. Oh. Umbah-umbah ya resik. Dangke ora dicoba, diicipi. Mau masa ngincipi Nono. Yo, Mbak Eka direncanain. Mbak Eka, enten Kancane. dihajakan Banyuwangi. Kancane nih, Ini ha. bawa Mbak. Kancane. Ini bawa sing cedak-cedak mawon. Oh, nggih. Nggih. Pak mati aku. Nah, ku Mas Gareng. Oh, kabeh apa-apa iso. Nembak pertama kowe kleru kabeh. Nah, nih karo ngrencanain nih ha. Ki mau ki kesetrum Pak Leles ki mau. Mambiat. Ayo nih ha. Mayon neman. Kowe nembak iringane khusus nembat tetet. Jodoh kak ya. Ini gak ada bel. Suarane gending pelambiangan. Gending belambiangan iki. Saka Banyuwangi, weton Banyuwangi, gending belambiangan. Wah. Alah kok gebor-gebor. Loh, kene iki jenenge semangat kok ya. Ya lagi iki dalang entek Gareng lagi iya. Asalmu asalmu saka ngendi duleke dalang iki ning kene meneh. Bosok wereng. Ora penak banget. Nyeram biahi Nusantara. Kocreng iblis lawan. Urung metu kok wayahe. Cakil. Sendaan ki sendaan. Wah, Pianyu wangi Kulon gunung wetan segara Tak kira kula bingung wetan budon. lor lan kidul lalek angker Lanjut. kang kaliwat liwat pelambiangan oh takon susah seneng kanggi sangga tanah India ku meliaring taman sari Nusantara. Buka balungan. Terus. Berajak
sir-siran ambi gendangan gending asli piano anian semburan geredoan mano-mano seliweran lanang wadon ober-oberan gendangan gending asli piano angian Wes matur nuwun.